kali saudara ya. Nggih. Tapi saudara niki kalau ketinggalan niku diletakkan di dalam keranda. Keranda Mayat. Jadi ketika dia ini ngomong kali kula niku tadi ketinggalan ini gitu diusung kali dengan keranda. Nggih. Itu dipun kan. Istilah itu tempat ati ini ki istilah ngeten. Mboten saged nampi secara ikhlas karena saudara ini masih punya anak kecil masih ngoten lho. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Krana panjenengan menika nggih gadhahi istiqomah, nggih cukup ngalam-ngalami niki enten saudaraipun panjenengan sawanten sampean saat berbicara menika ketinggalan saudara sampean dilebetaken keranda mayit ngoten menika nggih. Nggih. Niku enten kali Mas. Enten kali isyarahipun Allah sak benerane. Nggih. Lek enten tiyang ingkang diparingi semrap kados ngoten nika nggih tergantung tiyange. Lek tiyange arai keimanan dateng Allah nggih niku insyaallah hakipun Allah sak benere. Napa kerandah niku? Kerandah niku pengantar jenazah tiang mati. Tapi misalnya panjenengan cuma ditingali mawon, diketingali derek panjenengan dilebetaken ten keranda menika dibetoten kuburan, ya enten kali. Insyaallah nggih katene pejah, insyaallah pejah dalam ekonomi nih. Lah ngoten nggih. Misale lek anjene pejah, misale terjadi, nggih niku pejah sak temenane. Misale mboten pejah tiyang isih urip, tapi sampean pun diketingali kados ngoten menika. Dadi isyarah niku pejah sandang pangane ngoten. Monggo panjenengan secara lesan nggih sampean kandhani. Saudara seiman, ayo coba selamatan sedekah. Maka selamatan sedekah menika ten syariate menolak bala, termasuk walaupun pun ditulis dateng Allah ditakdiraken kados cilaka, kados nggih pejah ekonomi nika. Moko Allah mboten napa ingkang kula pikiraken, mboten. Allah senajan pun nulisaken makhluk-makhluke takdir niku wau. Tapi diparingi isyarah. Nah niku moko Allah ndamel ayate sedekah, bahwa sedekah iku penolak bala. Lah ngoten Mas ngerti. Tiyange pecah napa tasik wonten? Oh pecah. Lah niku. Selang 1 minggu. Ya. Lah niku Mas Kiman nggih panjenengan pun ngalami kathah termasuk tiang pecah derek sampean niku mau sampean diistikharoi mlebeten keranda diantaraken ten kuburan nggih. Kenyataane pun pecah niku nggih sak temanane hake Allah, termasuk Mbak Hurin menika diketingali diisyaroi tangga nika nggih kajenge pecah. Isyaroi beda malih. Mbak Hurin ngedalaken kursi-kursi menika ditaruh ten ngajeng nggih Mbak Hurin nggih. Kalian dilemeki kenyataanipun niku wau kurang lebihne niku 1 bulan baru tiange pecah nggih Hurin. Lah niki alhamdulillah niki bukti jamaah niki senajan kados ngeten-ngeten niki mboten sing wah sing kados nika malah bermanfaat. Bukti pun panjenengan pun nggih semerapi dados saksi rahasiaipun Allah. Lah nggih ngoten menika napa malih? Sampun nggih napa Mbak? Ngoten nggih alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim. Nggih.